Cerita iki nyeritakake telu kanca. Aku, Agus, lan Bendot sing nekat munggah Gunung Lawu liwat jalur cetha pas malam siji sura. Agus sing cangkeme ora bisa dijaga lan berangasan nyepeleake pantangan ing Pasar Dieng utawa sing kondang disebut Pasar Setan. Dheweke nekat tuku gorengan nang tengah wengi marang wong wadon misterius ing tengah kabut. Pas sadar, apa sing dipangan Agus dudu gorengan, nanging barang sing gilani banget. Lan jiwane Agus kaya-kaya ana sing ganduli nganti mudhun gunung. Cerita iki kedadian kira-kira 2 taun kepungkur. Jenengku Dika. Aku munggah lawu bareng koncoku loro, si Agus karo si Bendot. Kowe kudu ngerti, si Agus iki wonge emang rodok jancuk. Kendel sis kendel, tapi cangkeme kuwi lho, kadang ora ana saringane babar blas. Sore kuwi udakara jam 4, awak dhewe wis tekan pos 4. Langit wis mulai peteng, kabut ing jalur cetha pancen bajingan, tebel banget nganti jarak pandang mung 2 meter. Hawa ademe ora lumrah, nembus jaket nganti tekan balung. So, esih adora iki. Sikilku wis kaya arep copot, Cuk. Agus bengok karo napas ngus-ngusan. Bendot sing mlaku ning ngerep noleh. Cangkemmu, Gus. Iki alas. Aja bengak-bengok orang genah. Pamali blok. Alah, pamali gundulmu kuwi. Demekku wedi karo aku. Saure Agus karo guyu cekikikan. Sumpah, rasane pengen tak pancal ndase bocah iki. Awak dhewe mutusake nggawe tenda sadurunge pos 5 ing area sing rada-rata. Sebenarnya aku wis ngrasakake firasat ora penak wiwit saka Condi Ketek. Kaya ora ana mata sing ngawasi saka walike wit-witan cemara. Tapi ya wis lah, aku meneng wae timbang si Agus tambah gedabrus. Jam 11 bengi, aku lilir mergo kebelet nguyuh. Hawa ing jaba tenda ademe ngedap-edapi. Bendut wis ngorok kaya babi, turu angler. Tapi si Agus ora ana ning jerone sleeping bag. Asuh, nang endi bocah iki? Batinku. Aku metu saka tenda, nyumet senter. Kabut isih kendel, sepi nyenyet. Mung swara angin sing nabrak godhong cemara sing keprungu kaya swara wong nangis lirih. "Heh, Gus. Agus," celukku setengah bisik-bisik. Dumadaan, irungku ngambu ombu sing aneh. Dudu ombu kembang melati sing biasane identik karo memedi. Tapi iki ombu kaya pasar. Ombu bumbu pawon, ombu kasih dibakar, campur ombu banger getih sing samar-samar. Samar-samar saka arah dhuwur, arah Pasar Dieng, aku krungu suara rame. Kaya suara wong akeh lagi transaksi. Grek, grek, monggo Mas. Suarane lamat-lamat kebawa angin. Aku mlaku setitik munggah, penasaran lan kuwatir nek Agus kesasar. Bener wae, neng cedak watu gede, aku ngelok Agus lagi ngadeg aku madhep menyang grumbulan sing peteng dedet. "Heh, Cuk, ngopo kuwi ning kene?" Tepukku ning pundake. Agus noleh, praupane pucet tapi motone melolo kosong. "Dik, rame yo, ana sing dodol sego goreng. Ambune enak tenan." Aku mleruk. "Matamu picek po piye? Iki alas. Peteng dedet ngene kok kowe ngomong ana sing dodol sego goreng. Wis ayo balik. Kowe halusinasi mergo kademen iki." Tapi Agus ngeyel. Dheweke malah nepis tanganku kasar. "Kowe nek ora luweh ya wis, aku arep tuku, mumpung ana warung." Agus melaku nyedaki kabut kuwi. Aku arep nyedah tapi awakku rasane kaku kaya ana sing nahan. Ning pandelengku, grumbulan sing maune peteng dedet kuwi dumadakan kaya mbukak. Ning kono aku ngelok bajingan meneh. Aku ngelok uwong-uwong lungguh sila. Akeh banget. Klambine lowos model zaman Mataram utawa Mojopahit buhaku ora paham. Raine rata-rata nunduk, ketutupan caping utawa blangkon. Ora ana lampu, tapi kok aku bisa weruh jelas ya, cahyane remeng-remeng apang. Agus nyedaki salah siji bakul. Wujude mbah-mbah wadon, kulite kripet banget kaya kulite wit kering. "Mbah, tuku, Mbah," omonge Agus tanpa rasa wedi. Sembah kuwi ora jawab.
Mung ngelungake tangan sing drijine dawa-dawa lan ireng kukune. Ning tangane ana bungkusan godhong pisang. "Piroan, Mbah?" takon Agus karo rogoh-logoh sak celanane. Ngetokake dhuwit kertas 5.000. Simbah kuwi geleng-geleng. Dheweke nuding wit ning sebelahe Agus. Ning kono ana godhong garing. Agus kaya wong kena hipnotis, njupuk godhong garing kuwi banjur diwenehake marang Simbah. Duit 5.000-ne malah dibuang ning lemah. Gus, sadar Gus." Aku nyoba bengok, tapi suaraku ilang. Gorokanku rasane kaya dicekel tangan dingin. Agus nampa bungkusan kuwi. Dheweke langsung buka lan mangan isine karo lahap banget. Enak tenan, Dik. Kowe gelem? Agus nawani aku karo cangkem kebak panganan. Ing mripatku sing dipangan Agus kuwi dudu sega utawa gorengan. Kuwi jancuk, kuwi lemah ireng campur cacing sing isi urip. Cacinge pating kruget metu saka sela-sela lambene Agus. Tapi Agus tetep ngunyah karo mesem seneng. Getih ireng netes saka cangkeme. Mudar batinku, iki tenan pasar setan. Dumadakan Simbah bakul kuwi ndangak. Matane ora ana putih-putihe, ireng kabeh. Dheweke nyawang aku lan mesem. Gigine lincip-lincip lan ompong, kebak lendir. "Koncomu wes tuku." Suarane Simbah kuwi ora metu saka cangkem, tapi langsung mlebu ning utekku, ngungung lan gawe sirahku ngelu. Saking wedine, aku meksa awakku gerak. "Gus, ayo melayu asu." Aku narik tangane Agus sekuat tenaga. Agus jerit, "Ojah, pangananku durung entek." "Panganan dasmu, delokan kuwi apa?" Aku nyorot senter pas ning raine Agus lan bungkusan ing tangane. Cahya senter nembus ilusi kuwi. Agus kaget. Dheweke ndelok tangane dhewe. Isine dudu sega, tapi onggokan lemah kuburan sing mambune banger lan cacing-cacing gedhe sing isih mubeng-mubeng. "Huwek!" Agus langsung mutah. Ing detik kuwi, swara pasar mau ilang mak bles. Hening. Mung kari suarane angin lan napase Agus sing megap-megap. Kabut ilang sitik. Watu gede lan gerumbungan mau bali dadi wit-witan biasa. Aku langsung nyeret Agus balik nang tenda. Bendot tangi kaget ndelok Agus sing rupane pucet pasi lan cangkeme blepotan lemah ireng. "Heh, ana apa iki? Agus ngopo?" "Menengo, Cuk. Isuk wae tak ceritani. Saiki tulungi aku ngrumat bocah gendeng iki." Wengi kuwi awak dhewe ora ana sing turu maneh. Agus mung meneng lungguh ning pojokan tenda karo awak ndredeg. Mripate ora kedep. Terus-terusan nyawang metu tenda. Esuke awak dhewe mutusake langsung mudhun. Ora sida muncak. Persetan karo puncak harga dumilah. Sing penting selamat. Sakdawane dalan mudhun, Agus abot banget dituntun. Dheweke kerep mandeg lan noleh mburi, kaya ana sing nyeluk. Pas tekan pos 2, Agus bisik-bisik neng aku. Suarane beda, serak lan abot. "Dik, Mbah mau njaluk imbuh." Aku merinding saawak-awak. "Lambemu Agus, aja ngomong sing aneh-aneh." Tekan base camp, awake Agus panas dhuwur. Dheweke koma 2 dina ning rumah sakit sakwise kuwi. Dokter ngomong ana infeksi parah ning pencernaane mergo mangan barang reget. Tapi sing paling medeni, sanggane saiki, 2 taun sakwise kedadian kuwi, Agus wis ora kaya Agus sing biyen. Dheweke dadi pendiam. Kadang nek pas lagi nglumpuk, dheweke seneng ngomong dhewe, lan nek mangan, dheweke seneng mangan daging mentah utawa panganan sing wis rada mambu. Lan saben malam sura, Agus mesti ilang saka omah. Jarene wong tuane,
Dheweke ditemukake lungguh ning teras mandeng arah Gunung Lawu karo mesem, kaya nunggu pesenane teka. Pesen moral, nek munggah gunung, cangkem kuwi dijaga. Aja kemaki, aja nantang, lan aja sembarangan nampa apa-apa saka sing ora dikenal. Gunung kuwi dudu panggonanmu, kowe iki mung tamu. Nek tamu kurang ajar, sing duwe omah bakal nesu. Aja tau nampak apa wae saka wong sing ora dikenal nalika munggah Gunung Lawu. Luwih-luwih yen kowe krungu suara rame kayak pasar ning tengah wengi nanging ora ana wujude. Yen kowe krungu pitokonan tuku apa le, aja dijawab. Yen kowe sembrono, nyawamu sing bakal dadi alat bayare. Jam wis nuduhake angka 11 bengi. Hawane Gunung Lawu wengi kuwi ademe ora umum. Nembus jaket tebel, nyucuk nganti tekan sumsum balung. Aku, Agus, lan loro kancaku. Si Joko sing cangkeme kaya asu, lan Doni sing penakut setengah mati lagi ngaso sedelo ing jalur Candi Cetha. Targete tekan pos 5 sakdurunge subuh, nanging sikil rasane wis kaya diganduli wis 1 kilo. Cuk, mandek sedelo napa? Sikil kue sarep coplok iki. Bengoke Joko karo ngidoni lemah, ambegane ngos-ngosan kayak kebo bar diburu macan. Agus lan Doni sing lungguh ing jejere mung meneng. Raine pucet, Agus. Aku kok ngerasa ora enak yo. Kawit mau kayak ana sing ngintut ke awake dhewe saka grumbulan kana. Bisik Doni karo nuding menyang petenge alas ing sisih kiwa jalur. Wes rasa halu, Don. Iku mung perasaanmu wae mergo kesel. Saurku, senajan atiku dhewe yo janjane yo ngerasa merinding. Bar ngentekne sebatang rokok, kita nerusake laku. Jalur saya nanjak, kabut wiwit mudhun kandel banget. Jarak pandang mung karis meker. Senter ing sirahku, mung bisa madangi dalan Stapar sing lunyu. Tekan ing area sing rata, sing biasane disebut pasar Dieng utawa pasar setan. Kahanan dadi aneh. Biasane angine banter nanging dumadakan kabeh dadi senyap. Sepi nyenyet, ora ana suara jangkrik, ora ana suara angin. Mung suara jangkah sikile awake dhewe sing keprungu. Srek, srek, srek. Kok mambu kembang yo? Takone Doni karo ngambus-ambus hawa. Bener, ambune wangi banget, campur baur antarane melati lan menyan. Jantungku wiwit deg-degan ora karuan. Aku ngerti mitos panggonan iki. Yen mambu wangi banjur ilang suarane alam, tegese dheweke lagi liwat utawa malah lagi nggelar lapak. Wah, wangi tenan iki. Kayakne ana rando kembang lagi adus. Guyone Joko buanter banget, mecah kesunan. Joko, cangkemmu, sentakku. Dumadaan saka arah ngarep keprungu suara lamat-lamat. Kaping pisan mung kaya suara angin, nanging suwe-suwe dadi cetha. Suara wong rame, ana gamelan sing ditabuh alon, suara wong guyu, suara wong tawar-menawar persis kaya kahanan pasar ing wayah esuk. Padahal iki tengah wengi ing dhukur gunung sing ado saka desa. Loh, krungu ra? Ana suara wong dodolan. Joko langsung sumringah, matane melotot seneng. Wah, bejo iki. Aku lapar, mesti ana warung buka ning ngarep. Goblok, iki jam 12 wengi, Jok. Sopo sing dodolan ning kene? Iki pasar setan. Aku nyaba nahan tangane Joko nanging tenagane kaya wong kesrupan. Dheweke mberet lan melayu nembus kabut. Joko, balik! Aku lan Doni kepeso mlayu ngetutake Joko. Nalika kita nembus kabut sing paling kandel, pemandangan ing ngarep mripat nggawe dengkulku lemes. Ing tanah lapang sing kebak watu kuwi ana puluhan malah atusan wujud menungso, nanging wujude ora kaya menungso lumrah. Raine padha pucet, kulite kelawu, lan kabeh padha nganggo klambi adat Jawa lawas sing wis suweke. Ana sing dodolan ing ngisor wit cantigi, ana sing lungguh sila karo gelar dagangan arupa balung, kembang lan potongan daging sing isih getian. Sing paling medeni, sanajan kahanane rame lan akeh wong obah, suarane kaya dikredem, mung lamat-lamat lan ngemoning jero sirah.
Joko wis ngadeg ing ngarepe sawijining bakul. Wujude wong wadon tuwa sing bungkuk, rambute putih dawa nganti lemah. Bakul kuwi dodolan apa sing keton kayak jajan pasar. "Mbah, niki regine pinten? Kula luwih sanet," kandhane Joko tanpa rasa wedi. Wong wadon tuwa kuwi ngangkat sirahe alon-alon, matane bolong, ora ana ireng-irenge, mung putih tok. Cangkeme mesem, ombo banget nganti meh nyuwek pipi. "Sak nyawamu le," suarane wong wadon kuwi serak kayak metu sakan jero tanah. Nanding Joko sing wis kaya kena gendam ora krungu. Dheweke malah ngetokke duit receh saka sak celana. "Niki Mbah, kula tumbas siji." Joko njupuk jajan kuwi sing sakjane yen didelok tenanan kuwi dudu lemper utawa arem-arem, nanging potongan driji menungso sing wis bosok dibuntul godhong bosok. "Joko, aja dipangan," jeritku sakuat tenaga. Aku melayu nyamber tangane Joko sadurunge barang kuwi mlebu cangkeme. Barang kuwi tiba ning lemah. Dumadaan suasana sing maune tenang langsung berubah drastis. Kabeh wong sing ana ning pasar kuwi mandeg kegiatane. Kabeh ndas noleh serentak menyang arahku Joko lan Doni. Ratusan pasang mata putih menteleng. Gamelan sing maune alon dadi cepet lan nadane sumbang, nggawe kuping loro. Wani-wanine ngresoi pasar. Suara kuwi nggemo saka segala arah. Angin gede teko, nggomo ambu batang sing nyegrak ngirung. Joko sadar saka gendame, raine langsung pucet dadi kertas nalika ndelok apa sing ana ning sikile. Potongan driji bosok sing dikerubung blatung. "Mlayu, Cok! Mlayu!" Kita telu melayu pontang-panting, ora peduli nabrak watu utawa kesandung oyot wit. Ing mburi, suara rame kuwi mau wis malih jadi suara jeritan lan tangisan sing ngerisati. Suara kikik kuntilanak saut-sautan karo suara gerengan genderuwo. "Enteni aku, Gus!" Doni tiba kesrimpet watu. Aku mandek sedelo, nyeret kerah kelambine Doni supaya ngadeg. Nalika aku noleh mburi, aku weruh Joko. Dheweke melayu paling mburi, nanging ana sing aneh. Ing geger lan punduke Joko, ana sosok bocah cilik gundul, kulite ireng gosong sing gandul kenceng banget. Bocah setan kuwi nyokot nggulune Joko. "Abot, gegerku abot banget, Gus. Tulung!" Joko jerit-jerit, nanging dheweke tetep melayu sanajan lakune sempoyongan. "Rasane oleh mburi, terus melayu mudhun," perintahku. Kita melayu kayak wong edan nganti orang krasa wis liwat pos 4, pos 3 lan akhirnya ambruk ning cedhak pos 2 nalika srengenge wis mulai meletek. Awake dhewe ditemu kancane pendaki liyane sing lagi munggah. Kahanan kita ajur-ajuran, kelambi suwek, awak kebak tatu goresan gunung. Naming sing paling parah yaiku Joko. Joko semaput nanging mripate melek. Dheweke ngomong dhewe karo basa sing ora jelas kaya orang lindur. Ing gulune ana bekas biru ireng kaya bekas cokotan utawa cengkreman tangan kilek. Bar kedadian kuwi, Joko ora tau padha maneh. Dheweke dadi pendiem, sering lamun lan kadang guyu-guyu dhewe. Jerene saben wengi Jumat, dheweke isih krungu suara gamelan lan tawaran saka mbah-mbah bakul ing kupinge. "Tuku opo le? Wis kadung janji lho." Lan sin paling ngeri, ing kantong jakete Joko sing wektu iku dicopot ning omah sakit, ditemuke sekepel duit receh kuno, duit bolong jaman londo, lan selembar godhong karing sing mambu menyan.